gempur. Lah, serang, serang. Mundur, mundur, mundur. Kunggir Duryudana mbahmu Begawan Bisma iki dudu Kurawa lan uga dudu Pandhawa. Pirang-pirang penandang wis disandang, 1000 lara wis padha dilakoni. Iki perang pengadilan ingkang dadi prabot nalika semono sekabeng piwulangku mung mbok nggo pepasrening urip. Aku wis lila tumancep ana pucuking gaman 1000. Mati ora, urip ya ora. Jejibane wong tuwa aku mung ngladeni, nggula wentah nuntun, ndongake mengestoni lan nuladani marang kabecikan. Tinemune kowe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik Kurupati. Sumbring pasulayan iki ning ana papat
Siji perkara bondo, loro wanita, telu kawasisan, papat panguwasa. Bondo tegese kowe isih sinelut ing kamilian babagan kepenake ngurip. Wanita menungsa mono kala mangsa isih ginubel dening kesengseman. Pasulayan babagan kawasisan merga padha rebut benering penemu nanging padha ora weruh lan ora gelem nampa marang penemuning liyan. Banjur pasulayan babagan panguwasa merga akeh-akeh padha rebut ngarep keselak kepengin diajeni. Mula yen to menungsa wis bisa nyirnake rubeda wijining pasulayan, yekti bakal lumintir kanugrahane, cepak bejane sarta bisa mangguh jagating kaluhuran. Nanging jebul kabeh guneme wong tuwa-tuwa mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Saiki Bratayuda wis meh entek. Wis kebacut akeh kang padha dadi kurbaning kawengisan. Kowe aja mangu-mangu yen pancen jiwamu jiwane wong kendel, yen pancen kowe gegeki adek-adeking jiwamu sing ora kenek dikandhani, tutukno suntaken getihmu tak enteni tak delok kowe Duryudana. Mendung gembuleng bledek jumeder kilat kumeclep yayah anyigar jagat tilasing toya jawah nelesi palagan Kurusetra hajanging perang ageng Baratayuda jaya binangun getih ngecembang campur siti Werkunarpa tumpang tindih badanging titian kuda sirna gajah jerpapah kreta wis datan gatra tambur ajur bedati sapine wis mati pating bringis cumplunging wadya ingkang tanpa dosa prajurit ingkang kecepet senopati ngemasi
remuk bubuk dadi rempon. Gondo banger sengak abacin angundang asu ajak pating bilulung. Beksi gagak nyekaklak manuk bence ange cemprit gantil ing samya kekintil. Golek tuwu mewah kokok beluk hamethuk layon rinaos mimbui goreh penggaling Sang Nata Prabu Jaka Pitana. Goreh penggaling Prabu Kurupati glikapan tan jenjem lenggahe. Soroting netra kadi singa kluwen gedruk-gedruk bumi. Getem-getem kadyarsa ngremuk samubarang ingkang ketingal. Siang pantara ratri homong cipta pukulun tanulian kaeksi milo katur kang Sundha mani Rama Dewa ningsun Kula nuwun sewu. Aja dieko. Sewu lepat Yagung pangaksama paduka anggir. Mboten kak nama pupur-pupur sawise benjut, mboten namung kula waspaosaken paduka sinuwun ketingal goreh. Kadidene priyantun ingkang bingung. Kula ngertos bilih penggalih paduka wekdal mangke nedheng rengka kawulan gelo. Negari Ngastina prajuritipun namung kantun sak bergodo. Menika kewala sampun kathah ingkang sami ciri. Nanging nggih paduka menika Nalindragung Binethara dasaripun paduka Anggir Suyudana menika atek-ateking darah kuru. Bratayuda menika ngibarat wong nyabrang kali ngaten sampun dumugi wonten ing tengah. Ginanipun menapa paduka lajeng menggalih ribet ing raos. Ora wurunga ya kelakon nganti sak rampunge. Mila nyuwun pangapunten, mbok bilih wonten samukawis ingkang kedah dipun udari saking gimbolaning penggalih paduka Anggir Prabu
Tumunten paring dawuh. Pun pamenet ya nganglungaken jangga nelingaken Karna. Krana menapa? Bratayuda menika sedaya sampun dipun niyati. Wiwit tapuk perang ageng nalika semanten Paduka Anggir sampun sawega inggih ing lair, inggih ing batos. Kula menika namung nderek nyengkuyung dhateng gegayuhan Paduka Anggir Prabu. Sampeyan meneng. Nggih, kaya ngeten iki dadine tandhan sampeyan. Wis cetha pendak-pendak ana senopati maju ning palagan mati. Sampeyan cedhak karo Duryudana wiwit kuncung nganti gelung. Ning nyatane mboten ketok setya bekti sampeyan dhateng kula. Mangke rumiyin wiwit pendadaran siswa saka 5 rumiyin sampun boten kirang-kirang anggen kula tansah budidaya pejahing Pandhawa. Ngantos kula obong wonten ing bale gala-gala. Nyatanipun Pandhawa inggih kalih saking bebaya geni malah kapara. Sasampunipun pikantuk negari kula tantang mawi Sukandadu Pandhawa mbrindili Bandha Brana Picis gadhanipun boten kenging dipun kukup Pandhawa nanging sedaya kados gadhahaning para Sata Kurawa. Kula nuwun sewu sedaya menika mbuktekaken bilih menika budidaya miwah reka daya kula anggen kula ngaturaken dharma bekti miwah setya kula dhateng Paduka Anggir. Mboten perkara niku. Bareng saknikipun dadi perang gegempuran. Sampeyan mboten ketara bisa ngrampungi gawe. Liripun kados pundi? Nek sampeyan wong pinter ora mung gawe reka daya. Nanging piye carane supaya nukup kamenangan? Kula nuwun sewu. Tiang perang menika petangipun namung weni kalih, inggih menika menang apa kalah, mati menapa mukti. Wontenipun senopati menawi magut yuda tartamtu ngemasi menika wonten jalaranipun. Dasaripun boten wonten sanes kejawi namung dipun glandang carang saking pucuk ledhok ilining banyu. Kalepatan menika mapan wonten Paduka Anggir Prabu piyambak. Salah kula ngen pundi? Paduka sampun ngemuli tunggak kemadoh nguri-uri tumperingas menika yen drebala ngateli. Napa sakiwa tengene Duryudana wonten mata pitayaning Pandhawa? Mboten namung kiwa tengen nanging kepara mapan wonten ing pasarian negari Ngastina. Bojo menika saged dados marganing mulya nanging ugi saged dados dalaning kacintrakan. Sinten malih menawi mboten ingkang garwa Dewi Banowati ing lair setya bekti dhateng Paduka Anak Prabu nanging ing batos tansah nyengkakaken Paduka Anggir Jaka Pitana dumugi ning Lampus Katandha. Sedaya wewadi kunci pecah gesanging Senopati Ngastina sedaya dipun aturaken dhateng Pandhawa. Mila menawi perkawis menika mboten kapurba miwah kawisesa, kula kuwatos sugeng Paduka namung kantun sak siliring bawang. Wah, setan alas.
Tari wangi gerak kaya ngene kok isih disalahke. Dumadining Pancabaka kaya mengkene kok karepe mengarep dibrokke Sengguni. Nek padha bathi, padha melu gaglak, padha melu nguntal. Bareng ketempuh perkara rekasane kaya ngene kok dadi mung aku sing disalahke. Rasakno kowe. Kathokku teles. Asem. Nguyuh sak nggon-nggon. Guncang kanjeng langit kelap-kelap katon lir gincange ngalis risang mawe gandrung sabarang kadulu bila dalam jagat wasisane ngoboto wayah Bathara jagat dari kula wonten dawuh Kakang Dipati iki wis teka Tegal Kuru. Kula nuwun nggih Kakang. Lah dalah. Endi anakku Duryudana endi? Kula nuwun sewu mboten kawis tinggal Kakang. Sing ketok sapa? Menawi ingin wonten ngajeng menika kadang kula Yayi Arya Sengkuni. Sengkuni. Suman. Kelawanten pangendika ingkang adhawuh. Upama donya iki lumahing bumi kureping langit ana menungsa kaya kowe genep telu jagate bakal kiamat. Kowe wiwit biyen mung tansah nandur rasa memungsuhan. Gething keburu sengit Pandhawa karo Kurawa mbok tabrake. Mongko kowe biyen melu aku katut karo Mbakyumu. Mbakyumu gendari dadi bojoku, kowe katut melu aku nanging patrapmu kaya ora sak baene. Kowe melu negara Ngastina, cak-cakamu dudu kaya wong melu. Nanging kowe kaya ndara. Ning rina wengi yen ana padang-padang ngendi ana rame-rame sing gelut mesti mung Pandhawa karo Kurawa. Nganti aku rumangsa kebeset raiku mentah loke kang padha ora seneng dikira aku wong tuwa ingkang ora bisa ngrukunake sedulur. Oh, Sengkuni, Sengkuni. Jebul kabeh mau tuwa saka reka dayamu nggonmu drengki srei kahwen panasten juweh brenggeh nerweteh nganti ketemane saiki dadine kaya ngene. Mongko wong drengki kuwi bakal ngremok awake dhewe kanthi cara limang perkara. Siji, nandhang kesusahan ingkang matumpa-tumpa. Angka loro, nandhang kacilakan ingkang ora bisa ditulung. Cinacet wong kiwa tengen lan digething sing gawe jagat
sing wekasan lawanging kanugrahan ditutup. Cilaka cilakane menungsa iki nek wis digething karo sing gawe jagat, lawanging kanugrahan ditutup. Kuwi wis rekoso rekasaning wong. Kowe mbiyen tak weling tuduhno seblaken pangestine anak-anakku supaya bisa mletik nalare bebodrowo kamulyan. Ning metu saka kringete dhewe aja ngesuk-suk marang kabejaning liyan. Sing mbok wulangke iki wulangan gentho. Anakku Kurawa druwang putih ning mbok tulisi elek, surasane ora mbejaji. Dadine kaya mengkene, anak 100 ora ana sing kenek dikukup, aku entuk kabar. Aku entuk kabaring paprangan. Carane padha modar, tetumpakan padha bosah, baseh blasah. Prajurit nandang kanin, tumpuk mati timbun-timbun. Ratu pirang-pirang bergodo padha mati kabeh. Anakku Kurawa ya ora kenek dikukup. Bocah 100 mung kari loro jarene. Mung kari Duryudana karo Kartomarma. Wae saiki ora genah ana ngendi juntrunge Kartomarma. Ning ya gene kok kowe isih urip. Wong 98 anakku modar kabeh mung kari loro. Ewadene sing ngemong jenenge Suman, kowe kok isih kedunungan nyawa. Sejatine sing mbok gembol atimu apa sing kuni? Sing kuni. Ora iso mbelani patine Kurawa. Aja takon ndak gecek kene. Redmawur mangawur war-warahan tangaraning jurit. Kong maguru kong sotetek kaya butul. Gendari karepku ya aku arep omong alon-alon ning tibaning padha nek ora tak banterke ya ora krungu. Terus pundi Paduka ngujar-ujari Arya Suman. Nek kaya ngene carane gampang mudare. Kakang Dipati ya kaya ngono kuwi. Kowe biyen tak kandhani kowe ora nggugu. Kowe karo adhimu Sengkuni Rina wengi sing diamu-amu mung arep golek kamulyan ning tanpa nyep. Apa nek wong Plasa Jenar iki wong wedok-wedok iki mesti kaya kowe kabeh iki. Ganas. Pangapunten lho Kakang. Aku kudu piye? Kendari aku iki kudu kepiye? Dewa, dewa. Paring apa padhang marang jagatku. Duryudana, Duryudana. Kowe sing tak arep-arep ngayomi adi-adimu, nyatane adimu mudar kabeh. Siji wae ora ngono sing kenek disawang. Upama Bratayuda iki mengko kowe sing menang, jar kok ngabrak apa anakmu ya mudar. Kosor kasaning wong ora duwe momongan. Aku arep anak meneh wis bacut tuwek. Upama kowe Gendari takon bayi meneh. Wis ora bakal kelakon kok adahe bayi wis munggah ngalih ning cengel.
Coba bedheken. Duryudana mengko menang apa kalah? Lari. Kula nuwun sewu salebeting Bratayuda Jaya pinangun menika. Monggo meminta dhateng panguwasin dhateng Angmur Wengdet. Mugi-mugi ingkang putra pun Jaka Pitana saged lanang juritipun. Wong menang. Wong jaya ki lek tumindake bener becik. Tandurane dosa wis ora kena diitung kaya ngono. Kon menang ki menang saka ngendi Kendari? Enjing budal gumura saking jroning praja kenging kang palakaswa Prabu sananira lir surya wetal liro saka ing Jalaniti arsa madangi jagat kula jumadeng dawuh Kakang Padih ingkang rayi pun hangga jaksa kula pun Surabasa jumadeng dawuh adiku kang tak tresnani wiwit biyen Bandha Branapices negara Ngastina ingkang tak ilekake menyang Plasa Jenar wis tanpa nganggo hitungan. Kabeh mau nelakake rasa katresnanku menyang kowe sakloron gandeng nyatane ku wis ngrasakake kamukten. Wancine kudu males sih ngaturake dharma bekti kunjuk ingkang sinuwun Ngastina. Paripun dina iki aku bakal jumeneng Suranindriya dadi senopati. Najan mung ora sepiro akeh ing bala nanging aku njaluk kowe sakloron dadi pengapiting pun Kakang. Latalah. Yudha laruta sangking yudha. Sang Guru kula hamutusa Sang Sri. Latalah. Ih, menawi telu mekaten ngaturaken genging puanipun malah menika ing kula anti-anti. Benjang menapa anggen kula badhe saged ngokop getihipun Werkudara. Bagus. Kabeh kawulane ingsun takimpo Jaka makut
mengene iki. Ya, lho. Salah. Lah, cakil kuno. Ya, lihat. Lihat. Oh. Ah. Oh. Yeah.